Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jamus klima sada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Ngetreke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur kalawan aku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walyane Remata Majati yen tinimbalan pustaka jamus miang jimat liwa sada. Aku dadekke seksi supaya melu sowane negara Ngamarta. Terus aku matur nang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Yai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala kowe. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti para ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, Kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora wedi karo kaya ya? Nek ndi papane wong bondo itu metu jaba legane atiku. Rugi. Apa wi? Ngerkoso-ngerkoso kok tak njaba. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung wae. Metu coba legane aku.
sangka kumanyar mangkin tanpa siring Mamas mas muruping langit Ilahi ngawikna mastu Brahma Sidhem awikna mastu silat mringwang jagat karana siran tondo kawisesaning bisana sono sinawung nang mula wis temas setandun lampahing Buddha jinantur tutur katila tula-tulak mrilap ing paradya minursita upama pramniskara karana gitu miyang jaman purwa Binardi tameng lalata mangke tekap pasenaning Gupita tan wonten nggih pralambang matumpa-tumpa marma panggung Sang Purwengkata sebebyar dumadining wayang purwa Ananging negari wonten kang kawadi dosa purwa eka marang sawijadining luwih dosa 10 purwa marang wiwitan Nadan kadati taing jawet ingkang kasangga pertala kawulaning akasa racak samyangga raras nanging datan kakdi ginupiting dalu mangke hange kemlaring projeng Indra Prasta ya projeng Amarta ya ing Cintakapura ya ing Batana Kawarsa marmongipun garis 100 tarantu kali 1000 tanjang kepetiga Pranyata negara Ngamarta negari ingkang panjang kunjung pasir pamukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe beri padang jagate dhuwur kukusi turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wae ing asdasaran ngadil projeng Amarta ora ngucapna dosana maring Sanata dasaraning 10 nama mestani jeluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Sanata Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sangat Jata Satru ya Sada Dwija Kangka risal juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubatara Yaya Sang Hyang Bathara Darmange Jawantah kayap sangganing para byada manggung ketanggung japa paloro-loro ing jayandir mlabar sangganing para kawula nayaka punggawa bekamber mlabar Yaya Samudra datan tepi miwat datan kantun sangganing para anung-anung tungguling praja miwat sangganing para kadang katingal ngaglah bergagah Yaya Prayitning kewuh Satringga Dipati Raden Harya Werkudara jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi ragil Satring sawujajar tuwun bimira tawur Raden Nakula Sedewa datan kantun ingkang mabukuh Susilastawa kadumuga konjeming Bantala menika ta warnane panenging Pandhawa Satru ing Madukara Raden Janaka ya Raden Harjuna ya Sang Permadi ya Kunti Dwi Batsa ya Sang Mahabau ya Sang Kaliti ya Dudakesa ing jayandir sangganing para nayaka punggawa jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan pusala
Lampit kadang para sebo ing alun-alun hambludak gendera rontek umbul-umbul kekicer hangen danu Yayai Mondo ing mangsa labu payung megar pindha jamur barat ing mangsa rendheng tumbak ing rangapi wejati ngarangi mangsa ketiga para dene katingal tidhem permanemadan ing pasewakan tanana ingkang sami nyabawa nadyan gegodhongan taleng obah samirana datal mambah dadak sakuling mangke kawisti ngarawipun nata agung ing Ndarawati sanata Prabu Sri Bathara Kresna sumawon nata ing Mandura Prabu Baladewa dadi gurawanan inggalih nata ing amarta Prabu Darma Kusuma dupi mulat rawipun kang raka sigra murwani pangandikan nata ing amarta dadi manguning pangandika sanata Prabu Darma Kusuma ing dereng kababaring lesan marang priya
tenon ning pasewakan busana maneka warna puspiteng udyana miyang panjra sarwa rukma manik nara wata Ugra prabanya kang merat kenyaring teja laliwaran lir lat sisiring padhet wimbo kekanda mrek katiuping maruta mando saparan mangambar kongas Nyuwang agung
Muga ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu sesembahan kula. Koko Prabing Dwarawati. Ya jagat mangestungkur wayah Bathara Jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Asung mambaginipun Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Namung kepareng ing Raka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darmaji. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen ngandika lenggah Koko Prabu, Koko Prabing Dwarawati. Kawula nuwun. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Indrawati wonten ing Datulya Praja Ngamarta dinten sakmangke menika Yayi. Miwah Koko Prabing Mandura. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi Ngamarta ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu Ngrawayah tur jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinangganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Raka ing Mandura. Mangya widada niskala mboten manggal setunggal menapa. Namung kepareng ing Raka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darmakusuma. Koko Prabu andadosaken kasantosaning lahir batos saha andadosaken kabagyaning para Pandhawa. Mugi kasekecakno anggen ngandika lenggah kawula nuwun inggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Datulya Praja Ngamarta dinten sakmangke menika. Yayi Prabu Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara. Siadi atur bekti kelawan pun Kakang wis dak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katura. Bule kakangku. Werkudara kadangipun Kakang dak tampa. Siadi ngaturke sembah lawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayogana nggon lenggah ana ing Datulya Praja Ngamarta. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Ya, Werkudara kaya wis prayoga praptaning pun Kakang. Koko Prabu. Nadyan ingkang raying Madukara ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya Permadi ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen ngandika lenggah Koko Prabu kekalih. Ya Janaka kaya wis ora kurang prayoga. Ya Permadi kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang. Ana ing ngarsaning kadangmu tuwa Yayi Prabu Darmaji. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya Nekula Sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana. Nun inggih kula pun dinggo jimat paripih. Non kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen ngandika lenggah. Iya Yayi Nekula Sedewa kaya wis ora kurang prayoga. Ya Yayi Kembar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing negara Ngamarta dina samengko iki. Koko Prabu saestu ndadosaken gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Koko Prabu menawi wonten wigatos minudya paring pangandikan dhateng ing rayi Ngamarta tumunten kababarna menawi kepareng kawedharing kathah ingkang rayi nedya nganglongaken jangga nilingaken Karna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta.
ingkang rayi cumadung dawuh pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene dinten sak mangke rawuh wonten negari Ngamarta ingkang boten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu. Yayi, kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang Raka Tadah Wadana. Dene sawanipun ing Raka Indrawati boten cecala ingkang saderengipun nedya sowan dhateng negari Ngamarta. Wale-wale menapa Yayi? Ingkang sepisan sawanipun ing Raka tetinju dhateng karharjanipun mur kadang-kadang kula Pandhawa dene tungkap angka kalih. Sawanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke ingkang wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa supados padhang lalampanipun ing Raka Indrawati. Yai Prabu Darma Aji. Long-long rambyang ninggang driya Lirewang Candra katawengan sumo ing dias katuritan limut kabyataning ojit ram remendri yoma nawung kakowenging wang wisesa Yai Prabu kadang kula. Wale-wale menapa sawanipun ing Raka Indrawati. Munjuk atur ngesa Paduka Yai Prabu bilih kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu sanget ndadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana dawuh pangandika Paduka ing mekaten. Monggo adat lupiya ingkang sampun kelampah bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak tansah tetarosan kan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene mekaten miyosing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Yayi, kula nuwun sewu. Wale-wale menapa sampun wonten tigang candra lenganing dinten sak mangke menika negari Indrawati kados nampi welaking Jawata. Negari Indrawati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula budidaya ngrawuhaken para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang Raka nglampahi salinanite sesemek ron raja malah bebantal boto sarimbak. Nampi sasmitaning Jawata bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu dhateng bot repotipun ingkang Raka Indrawati. Nuwun sewu. Mboten nampa kula badhe arep-arep pisan dhateng pangandikanipun kadang kula Yai Indrawati babar pisan boten. Nanging sanget boten kinten babar pisan. Wanci enjing Yai Kresna sampun kepareng sowan wonten negari Mandura. Sarya tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun dene Yai Prabu Indrawati sowan dhateng negari Mandura. Nedya nganti dhateng Raka ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna inggih kunjuk Paduka Yai Samyaji. Mboten badhe kula ngetingalaken labatanipun Yai Prabu Kresna babar pisan boten namung
sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Kresna ingkang saged madhangaken Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau mila Yai seru sanget panyuwunipun ngroko ing Mandura supados aturipun Yai Prabu Indrawati menika mangke tinampi dening kadang-kadang kula para Pandhawa saengga Yai Prabu sakadang saged mberat penandang ing tumanduk wonten negari Indrawati Yai Prabu Darmaji Koko Prabu menapa ing sampun dipun dawuhaken Koko Prabing Mandura nyatanipun Pandhawa nglenggana babagan perkawis menika Pandhawa mboten badhe dumugi dinten sakmangke menika menawi mboten saking panuntunipun Paduka Kanjeng Koko Prabu mila ingkang saking menika kula aturi angi calijiga kelawan pekewuh Durgama sangga runggi monggo Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh menggah menapa to ingkang katindakaken dening Pandhawa sakadang boten badhe selak Kresna kakangku mara gage matu mendika karo adimu Jodipati nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung mudhun jurang yen perlu jegur segara aku ora bakal wegah waton dadi sarana waluyaning Projing Ndrawati Koko Prabu nadyan ingkang raying Madukara bebasan kadhawuhan manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyanipun Projing Ndrawati Koko Prabu nadyan kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak waton dados sarana padhang lelamanipun Projing Dwaraka semanten ugi nadyan ingkang rayi ragil kadhawuhan supados melampahi ing tebih kula ugi mboten badhe selak Koko Prabu monggo kula aturi paring dawuh Koko Prabu midhanget piyambak kesaganipun para kadang-kadang Paduka Pandhawa Yai sangetan dadosaken bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sakadang boten badhe selak miturut dawuhing Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati sarana Yai Prabu sakadang maringaken pusaka ngamarta inggih menika wujudipun pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling Projing Ndrawati Yai Prabu Ngamarta Koko Prabu sasampunipun kula midhanget sabda Paduka ing kados mekaten kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang rayi dereng saged amutusi babagan anggen Paduka badhe amboyong pustaka jamus kelima sada krana mugi andadosna ing kawuningan bilih pusaka menika sayektos sanes gaduhanipun ingkang rayi Ngamarta piyambak namung menika Pandhawa ugi andarbeni pira langkung prayogi menawi kula kedah tetarosan lan kadang kula sekawan langkung rumiyin menika langkung prayogi Yai Werkudara nggih Siadi matur parampun Kakang mbok menawa Siadi wis midhanget apa ngendikaning Koko Prabing Ndrawati yen to negara Ndwaraka bisa padhang lamun tinumbalan pusaka Ngamarta pustaka jamus miyang jimat kelima sada yen pancen kuwi dadi sarana waluyaning Projing Ndrawati aku ikhlas lahir batin lan aku manut karo mbarep kakangku yen pancen pusaka arep mbok paringake mangsa borong helingono yen to wis marambah makaping-kaping Kresna kakangku melu madhangake kana negara Ngamarta mula dosa apa ing bakal disandang dening para Pandhawa ing atase Kresna kakangku mbutuhake pusaka Ngamarta teka Pandhawa awel ora nyaosake marang Kresna kakangku mengkono Dimas ya Arjuna Koko Prabu mboten nami arep-arep pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Jodipati nadyan ingkang rayi semanten ugi kula namung ndederek kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu Yai Nakula iya nadyan ingkang rayi namung jumurung kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu Yai Sadewa sira darbe atur menapa Yai menawi dipun parangaken menapa kula badhe munjuk atur kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu iya Yai mangsa borong keparang badhe sumire radi mingset anggen kula sowan nesa Paduka Koko Prabu Puntadewa ndak keparengake Dimas Ragil sidhem jroning pasewakan wadya kung tanpa sabawa oh
kapraban dening Sang Nalendratama mango-mango-mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras berbuti mandana raras Amit pasang Kalimantabe tinebena iki ladune Demaweng tawang tuwang Koko Prabu menawi dipun keparengaken ingkang rayi ragil punja atrasa paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa Yayi Sedewa sira darbi atur apa teka sira tumuli maju ning ngarsaning pun Kakang apa darbi penemu ingkang beda kelawan kadang-kadangmu kabeh mara matur marang pun Kakang lho nggih Mrewon lepatan pun aturipun ingkang rayi pun ragil kula nyadong deduka ing sakalangkung kathah ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih kula nuwun sewu menawi sedaya para pepunden para kadang-kadang kula Pandhawa sanesipun Kakang Mas Jodipati Kakang Mas Madukara Kakang Mas Sawu Jajar sedaya ngiklasaken pustaka Mangjamus Klimasada menika dipun asta dening Koko Prabu Dwarawati supados kinarya tumbal wadaling projeng Dwaraka kula nyuwun pangapunten menawi kula kok radi mboten mathuk kula radi mboten cocok win kula mboten condong lire kepiye dene Dimas matur ingkang kaya mangkono inggih mergi menapa dasar kula namung gampil kemawon pustaka Jamus Klimasada menika kula nuwun sewu menika sanes pusaka nanging menika panggesanganipun para Pandhawa mboten ngomongaken panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Klimasada menika mangke badhe nungsang puyang gesangipun para kawula sak negari Ngamarta. Langkung-langkung sareng Koko Prabu Ndorowati paring dawuh menawi pusaka menika mungkin arya tumbal wadaling praja. Waduh, kula nuwun pangapunten Koko Prabu, kula malah saya mboten cocok. Mergi dipun agem tumbal menika tanwande mboten badhe kondur malih wonten negari Ngamarta. Ateges Pandhawa menika mangke badhe koncatan pustaka Jamus Klimasada. Kosek Sedewa. Sedewa kula nuwun dawuh. Aku matur yen to pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada kuwi bakal dadi tumbal ning bakal tak kondurake marang Kyai Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Ingkang nami dipun wastani tumbal menika caranipun tiyang Karang Pradesan menika dipun pethak, tegesipun dipun pendhem. Menawi pusaka menika mangke dipun pendhem wonten negari ing Dwarawati tanwande mboten badhe wangsul mengko aku ingkang bakal ngundurake kowe percaya karo aku Sedewa. Sedewa iya wonten dawuh Koko Prabu ing atase kabeh para kadang-kadangmu sepuh Werkudara Janaka nek kula wis padha sarujuk lah kok dadi kowe malah darbe atur kaya mengkono yen kowe yen ngono kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndorowati kula nuwun pangapunten kula mboten matur menawi kula mboten pitados kan Koko Prabu Ndorowati kula pitados mesine kowe kudu ngerti lelabuhane Kyai Kresna. Kula ngertos kula nuwun sewu lelabetan menika nek saged mbok ya aja diitung. Wong labuh kok diitung menika cara pundi? Mongko piyai kuna sami nyebataken yen tanganmu tekan kuwi ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Menika tegesipun lelabetan menika sampun kantos dipun petang. Menawi ngaten menika caranipun panjenengane etang-etang bab lelabanipun Koko Prabu Ndorowati lah menika mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Tegesipun Pandhawa tatah sing gadhah piutang kathah kaliyan Koko Prabu Ndorowati. Nek labuh menika ya lahir batin aja duwe pangarep-arep menapa-menapa. Aja duwe penemu yen sesuk aku kerepotan bakal dilabuhi genti. Menika tegesipun nek Prabu menika mboten lahir batin. Wah, dalam. Malah nyala wethak. Kowe malah nrambul karo rembuke Baladewa. Mboten ateges kula wantun Koko Prabu nuwun pamunten menika perkawis pustaka Jamus Klimasada. Mboten perkawis menapa-menapa. Mila menawi Pandhawa menika mangke nadyan sekawan sampun nyaosaken pusaka dhateng Koko Prabu Ndorowati. Ning menawi wonten setunggal ingkang nggondheli menika mangke mboten badhe kasembatan dipun boyong wonten negari Ndorowati. Yen ora kelakon diboyong menyang negara Ndorowati, sing nggondheli kowe tegese kowe wani karo kadangmu tuwa. Nata ing Ndorowati apa dina nata ing Mandura. Nuwun pamunten, menika mboten perkara wani karo ora wani lho. Menika perkawis pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Dados kula mboten matur nek kula wantun kaliyan Koko Prabu Ndorowati, kula mboten matur nek kula wani karo Koko Prabu Mandura, mboten wantun matur kados mekaten menika. Namung kula ngemotaken bilih pusaka menika panggesanganipun para Pandhawa, pusaka menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta.
Menawi Pandhawa lan Ngamarta menika mangke koncatan pustaka Jamus Klimasada. Wah. Menawi ngaten negari Ndarawati padhang ning peteng tumrap negari Ngamarta. Lah nek Ngamarta menika mangke negarinipun peteng, kawulanipun boten tentrem. Sing dicucuk dudu sapa-sapa ning Pandhawa. Nuwun sewu, kula namung jawab yastanipun Koko Prabu Puntadewa. Dewa. Nggih wonten dawuh. Nderweteh ya betet sewu nebo pategalan. Ndrewili kaya grojokan ucapmu. Wah, kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa? Ih, ngertos Koko Prabu Ndarawati. Kresna karo Pandhawa kuwi apane? Koko Prabu Ndarawati menika pujangganipun para Pandhawa menika suing para kadang Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika Sklimah, tindak sepecak mboten ate kantun tantes setara sanggan Koko Prabu Ndarawati. Tegese antaraning Ndarawati lan Ngamarta kuwi apa? Kalih-kalih ngatunggal inggih mboten saged dipun pisahaken. Ngamarta inggih Ndarawati, Ndarawati inggih Ngamarta. Kena ngapa cangkemmu iso muni? Wah, yen to kowe bedak-bedake antaraning Ndarawati lan Ngamarta. Nuwun sewu, Mas. Kula mboten bentenaken. Pustaka Jamus Klimasada diboyong karo Kresna kakangku ora entuk tegese kowe bedak-bedake. Nuwun pangapunten. Mbok nyuwun ngampil sanesipun pusaka ora saged to. Ngampil kok pusaka, menika kula dereng nate tumon ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuatane aber ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos Koko Prabu Ndarawati menika nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya wadal tumbal negari Ndarawati, sepisan kula mboten pikantuk, angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa? Mboten pitados menawi waliyanipun Projeng Ndarawati menika ngginakaken pusaka, inggih menika pustaka Jamus Klimasada. Yen ngono kowe wani karo kadangmu tuwa ing Ndarawati. Mboten. Kena ngapa kowe ngucap kaya mengkono? Nuwun sewu. Panjenengan Koko Prabu Puntadewa Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika nuwun sewu mung merga keputangan budi. Nuwun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten menika anggenipun entang-entang dumugi benjang menapa Jobi? Kula tak nyuwun prisa. Dumugi benjang menapa? Mongko benjang kodratipun Nata Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda Jaya Bunangun. Menawi ngantos anggenipun entang-entang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu. Slaminipun gesang Pandhawa wonten ing Madyapada menika mboten saged nyaur kesaenanipun Koko Prabu Ndarawati. Niku nek hitung-hitungan lho. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam padang labuh karo wong liya kok hitung-hitungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun prisa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men iki. Wah, lah hitung-hitungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning Lamban iki wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono wis wajibe. Kuwi urip ning alam padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndarawati ora bakal padhang. Dewa, Wonten dawuh. aja gawe nesuku. Kowe sarujuk apa ora? Ya nyuwun pangapunten. Muni ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora, ilang-ilangan nduk siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apok ora. Wis ben ilang-ilangan nduk siji, nduke isih loro kok. Loro kok ora netes-netes. Kok Prabu menika kendel rumiyin. Mangkel aku Sedewa kok pendak-pendak sing gawe perkara iki mung Sedewa, pendak-pendak sing gawe perkara Sedewa. Ayo wangsulan. Kowe sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Nggih. Mboten. Tegese kowe nggondheli pustaka Jamus Jimat Klimasada. Nggih, kula nyuwun pangapunten maripaksa mekaten. Wah, minggat. Kang Mas. Kula ingkang rayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene modal iki. Nggih, nyuwun pamit Kakang Mas.
mangus wamyong ambreng kati karunaning kaswase dosang kondo astrat mojo long lalu mangulati surya mangrang sang wayah Werkudara keladuk nggone Siadi paring duka kelawan kadangmu ragil wis ben Yayi yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa aku sing bakal nanggung ora usah kuwatir iki perkaraku aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa tur dasare nekula Sedewa kuwi adiku Kuhalon diopeni wit cilik nganti gerak wit kuncung nganti gelung malah wani nyentulani rembug kadang tuwa jarine kadang tuwa gantine wong tuwa kena ngopo malah wani wangsulan karo Werkudara monggo iki ngerti watahe Werkudara aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak kon minggat kabeh wis bener ngono kuwi tuman wae to Sedewa iki ora pisan ora pindho anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi anggere ana perkara Sedewa mpalangi ora pisan ora pindho wis kon minggat yo Ben wis gedhe tuwa mesti nak bali dhewe engko Koko Prabu menika lho tenan kok aku ki tau lunga ya bali dhewe tenan merginipun sangune entek kanggo seneng-seneng inggih Koko Prabu nanging aku njaluk Yayi yo piye njaluk perkara apa upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu ragil tak golekane aja kuwatir kowe rasah duwe rasa wasmelak Pandhawa bakal komplit 5 ora bakal ana ingkang cicir Koko Prabu wonten timbalan ngadhawuh ing mekaten Koko Prabu sak mangke gandeng Sedewa sampun boten wonten monggo kula aturi nampi pustaka jamus nyang jimat 5 sada aduh Yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan malah samangke tumuli kula nyuwun pamit boyong pustaka jamus 5 sada Gusti Rawing Siadi Ndarawati karo pun Kakang iki bareng lah kok bareng karo kundur kok Siadi kundur dhewe iki piye mangke menawi negari Ndarawati sampun padhang kula tumunten kunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dherekaken kundur wonten negari Mandura tenan inggih ora goro mboten sawetawis kula aturi lenggah langkung wonten negari Ngamarta yo manut Yayi kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati
Mendralon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Werkudara, iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok pancana kae. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Ganti rugi ra. Terus kudu suntik. Wah, njaluk dit. Petruk iki mbadarke senengane. Petruk dalem padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Berkah pangestunipun Sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadhep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kotok jak salaman. Keakraban sinuwun. Duapure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok keakraban. Weh, dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Ha iya. Kudu merakyat dadi dijak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata Modar ora kowe. Ngopo iki? Tidak sekrup aku. kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarja sapraptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem ya. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengaturipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, penano. Pun penak.
Wis penak kok. Wis. Petruk kantong bolong Padha Raharja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. pengetunipun Sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, edan jangkep tata krama ukaramu. Pengetunipun nggih. Prayogane kon menunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih. Ya, Pun asal unjukan. durung. Sami. Petruk Padha Raharja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padha Raharja. Ndara Janaka bekti kula. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teka sira sowan mangka tanpa tinimbalan Panakawan. Drama. Punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Bagong mijil tudatan po karya sangkang renemekan Gusti Gelong Reno sak sekarnya Panakawan ana apa dene sira tak timbali malah nangis Petruk matura ya gene ana lakon apa Panakawan. Nuwun pangapunten. Kula niku jane mboten kuat ngampet rasa panjenengan parindhawuh Petruk ana apa. Mergi kanan karang kadempel niki peteng. Ya, Gong. Heeh, wong listrike mati. Wah, entuk-entukan ratake kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Menak entuk dum Berdua. mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewa niki mboten mireng kabar. Ora Petruk. Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka niki mboten mireng. Ora Panakawan. Pun anten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kedap-kedip, kedap-kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimik ya wis ora iso. Bola-bali ming
ambegane saya seru ngorok teng mriki niki merga kean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petruk ora wadul, ora matur karo pepundhen Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petruk mbok ya sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepundhen. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk kowe sowan ning pepundhen Pandhawa. Aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus kelima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Sakaken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Merga bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula Yasin keping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi Dek Petruk mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didum sik. Aduh paraimu lho kowe. Kadupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning Mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Kowe njaluk bapak ora tau dikeki. Petruk dalem mundur sithik. Mundur kok, mundur. Lah. Ngapae? Ratu dilungguhi sikile ora. Sorry. Ora sengaja kaya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ngapunten. Kowe tak jarwani ya Petruk, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe ana nang kono ta yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Rawayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Tuh, jiro lupat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petruk, nggih. Kadang utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe merga didukani kelawan bendaramu Njodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sedewa nggondheli pustaka Jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng dipotong pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru.
Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima Sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus miyang jimat kelima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima Sada? Merga Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima Sada. Terus alasane Ndara Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijaba ngranti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngertiya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi. Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening kang kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sedewa nggondheli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga didukani karo Bendara Munjadipati. Ndara Werkudara. Iya Petruk. Terus karo Bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngoten. Iya Petruk, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok Antasena tukake rokok ora gelem, Pak. Minggat. Wonten niku wis biasa kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara niku cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya Petruk, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Iki ngantukan. Anggere ya iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo Maling. wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. sing marai lunga Ndara Werkudara mergane didukani. masalahe Ndara Sedewa iki nggodhani pustaka Jamus jimat Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong kowe banget mau mbok ngrungokke. aku makler ya nyun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan karo Bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro. Satria ki nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kadempel. Nek nganti ming 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jiro lupat teksek ngono piye?
kowe. Kula kandhane nggih Den Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin, manembahe taberi, nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambake dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati, nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ra satrep. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk, Hmm. truk. Hmm. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene. Oh, jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomae karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Modugang ora. Kersane pripun? Ora sah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok wis bacut nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kuwi? Nek kaya aku wis bacut nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas malang-malang putung. Gecek ndas. Wah, kecek-keti metu sapa? Wait. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Remata Majati yen tinimbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur nang Yai Prabu Darma Kusuma.
yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti para ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora kowe wedi karo kowe ayo. Nek ndi papane wong Bondo itu metu jaba legane atiku. Rugi. Apa wi? Ngerkoso-ngerkoso kok tak njaba. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung kowe. Metu coba legane aku wae. Bagong, Nun. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogok. Santai. Sing repot ra kono. Wong kene rung siap-siap kok karo yo mangkat yo saiki ndas lho ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge njur do ngawur kata-katane. Puntadewa barang kok tentang ya sing gedhe pangapuramu mboten menapa wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba sendika ngestakaken dawuh nyuwun pamit nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Ndara Janaka kula nyuwun pamit iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik kuwi sing muni aku aja kaya bocah cilik nggih. Ndara nek kula mawon nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati njaluk. Sing ati-ati ning Sambikala. Waduh kok wolak-walik lho omong. Yang aku lunga sih ya. Inggih wis paken jauh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jam. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Lah kok menghitung-hitungan? Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih, lemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya? Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal Nyun pamit sinun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro iki nek pun nesu wah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude Panakawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dek winginane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku musuh Petra disadol rame teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya wong nggih ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat.
Ndara Srikandi. Iya waras Bagong. Syukur. Pun ndarane kula. Iya Bagong sing ati-atino nggih. Oh iya nah. Nggih. Dadah. Nggih ngatos-atos. Wedok ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna gawe masalah terus nang kampung ki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngapa? Ora do ronda. Remi dolanan iku mengitungan kok kancane do ditempilingi. Mboten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung linggo. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngoten mawon nggih ngabari tok. Iya. Njing ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Indra Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Oh iya nak. Nggih sing ati-ati cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Nggih mengke ndak Selak Petra malah gelut karo Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petra. Ha iya ta? Iya. Ngoten nggih? Iya. Ada Iya. pun nggih? Iya Bagong. Pun nggih? Mbah ora caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nah ora ngoten ndak ora rampun-rampun ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora di perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun Sebabe kok cerewet. ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah Sriwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, Mengko yen wis tekan karang kadempel tak paringi. kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara kula Kan duwe. tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas ki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng nggih. Iya. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andakawana. Inggih. Pangling kali kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya pangestunipun waras. Godhe 300. Kangge menapa? Nek silise Panjenengan menika ngambil darinipun kunduraken. iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Dipidana pati wae wae. Inggih. Monggo 300. Ah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna patih Handaka. Maju kene Dimas jan ngestaken dawuh apa ora. Yarjuna nuwun paring adhawu. Tan murunga negara Ngamarta
dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimakake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Mbumira tawu Koko Prabu kepareng-paring dawuh menapa tatanen para kawuran Wajabala aja ngantening kasemyok ing aradan luwih-luwih bisa ngandhak kamurkaning kadangmu anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata Panakawan Pandhawa nuwun ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik nekula lunting dengan dawuh Prabu budal kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawono ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi nekula purna gadining pananggilan sanata kundur ngedaton jeluk saking damparan kenapit gambaran gading kadheraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro inggih sami ngambil pacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar busanane